Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngaos sesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Yasin ayat kalih welas dumugi dumugi selikur. Kita wangsuli kita deres Quran surat Yasin ayat rolas dumugi ayat selikur. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna nahnu nuhyil mauta. Sak temene ingsun kang nguripake wong-wong kang mati. Wa naktubu qaddamu wa asaruhum. Lan ingsun kang nyateti apa kang wis padha ditindakake lan petilasan-petilasane kang padha ditinggalake. Wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Lan kabeh mau ingsun kumpulake ing dalem kitab kang jelas yaiku Lauh Mahfuz. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryah. Lan gawekno sawijining perumpamaan tumrap dheweke yaiku penduduk sawijining negara. Idh ja'ahal mursalun. Nalika utusan-utusan iku teka marang dheweke. Idh arsalna ilaihi musnaini. Yaiku nalika ingsun ngutus marang dheweke utusan loro. Fakadzabuhuma. Banjur dheweke maido marang utusan loro iku. Fa'azzazna bisalithin faqalu. Banjur ingsun kuatake kanthi utusan kang nomor 3, mongko utusan 3 iku ngucap. Inna ilaikum mursalun. Sak temene kita iki wong-wong kang diutus marang sira. Qalu. Penduduk negara iku njawab, ma antum illa basyarum misluna. Sira iki mung manungsa kaya dene kita. Wa ma anzalar rahmanu min syai'. Lan Allah kang Maha Asih ora nurunake barang sawiji wae. In antum illa takdzibun. Sira iku mung tukang goroh. Qalu dheweke ngucap, Rabbuna ya'lamu. Pangeran kita priksa. Inna ilaikum lamursalun. Sak temene kita iki utusan-utusane pangeran kita marang sira. Wa ma 'alaina illal balaghul mubin. Lan kewajiban kita mung sakdrema nindakake dawuh Allah kanthi jelas. Qalu dheweke njawab, inna tatayyarna bikum.
Satemene kita nasib kita malang utawa sial amarga sira. La illam tantahu satemene menawa sira ora leren ngajak iman marang kita lanar jumannakum yakti kita rajam sira walayamassannakum minna adzabun alim lan sira mesti bakal ngrasakake siksa kang abot sangka kita. Kalu para utasan iku ngucap irukum ma'akum kemalangan sira iku amarga sira dhewe ing dzukirtum apa to amarga sira diwenehi pepeling bal antum qaumum musrifun satemene sira iku sawijining kaum kang liwati batas. Waja'a min aqsal madinati rajulun yasna mongko banjur teka sangka batas kota sawijining wong lanang kanthi gage-gage. Qala ya qaumittabi'ul mursalin. Dheweke ngucap, "He kaumku, sira padha manuta marang utusan-utusan iku." Ittabi'u man la yas'alukum ajra. Sira padha manuta marang wong kang ora njaluk upah marang sira. Wa hum muhtadun lan dheweke wong-wong kang oleh pituduh. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.